Murah-murah menika. Murah? Nggih. Golek penyanyi kok sing murah ya Loh, sing lanang. senajan murah ning berkualitas. Oh, ngono. Nggih. Aku butuh bukti. Nggih. Yen tok kaya ngono enggal diwiwiti. Ngaten nggih. Wiwiti. Nyuwun lagu apa? Semanggi. penonton nih jira-jira goyang-goyang rungu suarane suling kepenak ono ing kuping sing joget kabeh nganti ora eling pokoke joget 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 ono sing senggol-senggolan ono sing sungi-sungian sing penting tertib lan ora tawuran ning kene kabeh kanca ora ono sing beda sing tawuran berarti kuwi desa ora ngerti lagune ora ngerti syaire sing penting aku joget ae wis penake musike koranca iramane yo kanca joget rame-rame pokoke joget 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 Rungu suarane kandang nang subek senyendang subek penontonne sing rajinka ketak goyang ayo mas rungu suarane kepenak ono ing kuping buka sini aja joget nganti ora eling apakah joget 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 ono sing golek-golan ono sing sunggi-sunggian sing penting tertepelan ora tawuran ning kene kabeh kanca ora ono sing beda sing panturan berarti kuwi desa ora ngerti lagune ora ngerti saire sing penting aku joget ae ser mergo penak musike ora cairamane yuk kita joget rame-rame apakah joget apakah joget apakah joget apakah joget apakah joget pokoke joget pokoke joget he ahe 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 wahyu manggala seka-seka RHS Production Citra
kanca ora ana sing beda sing tawuran berarti kuwi desa ora ngerti lagune ora ngerti saire sing penting aku joget ae mergo penak musike teranca iramane yang kanca goyang rame-rame pokoke joget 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 ngersake lagu apa Pangeran Arifin Monggo lagu apa? Delima ya Delima Arepem. Ngombe nek. Ayo kebelet. Lagu karepem anak ora. Monggo Dir, monggo. Ayo kebelet Mas, kebelet. Monggo. Kebelet joget. Monggo. Yang penting goyang. Yang penting goyang. Sukanya gaul muda dia lupa usia ada berondong tua makin asik gayanya sukanya hura-hura happy aja maunya berondong-berondong tua jelalat mencari mangsa keluar masuk lubang buaya jadi santapan wanita-wanita muda jelalat mencari mangsa keluar masuk lubang buaya jadi santapan wanita-wanita muda goyangi manggolo player ada berondong tua bertambah bersona sukanya gaul muda dia lupa usia ada berondong tua tebar-tebar pesona sukanya muda happy aja maunya berondong-berondong tua berjalan mencari mangsa keluar masuk lubang buaya cari santapan wanita-wanita muda berondong-berondong tua jelalat mencari mangsa
Coba sawang. Sawang menarik. Belum. Jam pangeran. Ada pangeran. Marsna, perkara iki bisa kanggo dalan aku dadi raja nang langit. Pancen aku nggawe cara kaya ngene kanggo dadakan. Ing mengkone Arifin bakal tak sowanake ana ngersaning Sri Baduga Maharaja. Kaya ngono. Aja sen saiki uga. Arifin digelandang. Lerang lemon. Saleten Arifin. Iston. Gampang mijet kowe ngranti. Lan kabeh iki mau wis kabukten. Aku etok-etok lawan si Baduga Maharaja. Tan ngurungen bakal kedudet sajroning atine, bakal ngemon lawan aku pakaremu. Belum. Waraka. Sopo kang mentas wae nganakake rupyan-rupyan ning papan ki? Mentas wae ana wong seneng-seneng. Malah kapura aku ngerti. Yen to Kang Mas Arifin iki diarak para kadhipaski tumuju ning pendopo kraton Planet. Njur saktenane ana kahanan apa? Tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Sakwise aku mangerteni kedadian lan kedadian sing kaya sapa? Ana kumliring pawongan yen ora kleru kae Estri. Sang Ratu. Sang Ratu. Kira panjenengan Sang Ratu utusan supaya aku golek nemani. Ing dene sakwise aku entuk kok yo ora ana pawongan babar pisan. Sang Ratu Maharetna. Sang Pakarmio. Ana kok ora. Sing tok gawa iku apa, Estri? Mriku ponaragan Sang Pangeran. Arak. Njur arak kuwi mau kanggo sapa? Mriku pun utusanipun Sang Maharetna kalian Sang Pakarmio. Sing mutus kowe iki Kanjeng Ibu Maharetna lan Pakah Rumeo. Inggih, Kanggone kangge sugatan Sang Pangeran Arifin. kanggo nyugata Kang Mas Arifin. Esther. Rikala semono aku ngerti yen to Kang Mas Arifin lagi wae diarak para baski ana ing kerajaan Planet. Saktenane ana kedadian apa, Esther? Jawab! Sang Pangeran astunipun Sang Ratu Maharetna kalian Sang Pakarmio menika badhe ngajab yuswanipun Sang Pangeran Arifin. Sang Pangeran Arep njlomprongake Kang Mas Arifin. Kanthi dalan Kang Mas Arifin dicekoki marang ombenan, yen to Kang Mas Arifin wis ora ngerti apa-apa, tegese wis mendem, wis wuru. Njur gampang ing mengkulik Kang Mas Arifin dipaeka kaya ngono. mila leres kados ngaten Sang Pangeran. Esther, apa bisa tak percaya kabeh aturmu? Iki Sang Pangeran. Apa sekirane kowe wani dadi seksi? Dados seksi Iya. Sang Pangeran. Piye? Ji.
Siji Sang Pangeran. Yen pancen kewani dadi siji, ayo bareng-bareng munggah ana ing kerajaan maneh. Siji Sang Pangeran. Maretna. Nggih kula Sri Paduka Maharaja. Lho iki ana perkara apa? Teko-teko kok malah dadak nangis iki nyang pisanan, nggih. Nggih kula mangertosi Sri Paduka Maharaja. Jalaran sedaya menika wonten ingkang jalari. Jalarane saka apa coba? Ingkang putra Arifin. Arifin kene. Badhe mrawasa dumateng kula Sri Paduka Maharaja. Gelak laku anggih mongso ya. Aku kok anggap apa coba? Aku iki wong tuamu. Sira tanpa panjenengan ingsun ora bakal dumadi jeneng sira. Ning kene ngopo bareng Rama mundhut garwa sakmuse ibumu seda. Kowe kok ngalap kelawan ibumu dhewe, ya? Rama, edan kowe iki. dereng kesa panjenengan Rama dhahar menapa ingkang dados aturipun Kanjeng. Jalaran kula mboten rumaos tumindak menapa-menapa, Rama. Hah? Ora tumindak apa-apa, ora ngono kok Bune. Sri Paduka Maharaja. Menapa panjenengan menika mboten pitados dumateng atur kula? Kula menika mangertosi menawi to Arifin menika saged matur ingkang kados mekaten. Mboten ngomongaken badhe mrawasa dumateng kula. Iya. Piyambakipun menika tansah mojoaken dumateng panjenengan. Pun to Ibu, panjenengan menika kersa lelados dumateng kula. Rama niku sampun sepuh, sampun jompo, mboten saged menapa-menapa. Menika ngina dumateng panjenengan kados mekaten. Rahayunipun kula menika wanita ingkang suci. Kula menika mboten badhe nglampahi ingkang kados mekaten. Dinakwa kula menika wanita ingkang mboten saged kula undhah dumateng putra. Kejawi saking menika Sri Paduka Luka. Umpami mboten kadengangan kula tartamtu kemawon Ndara Putri Maretna sampun kalampak dipun rada peksa kalian Kanjeng Pangeran Arifin. Kedadiane iki Romeo ngerti. Kula ngertos. Arifin. Coba. Lamun to sing ngerti ora mung wong siji, ora mung saka cukup aturing ibumu. Nanging Romeo ngerti lamun to sira arep prawasa. Kok anggap aku iki wis ora kelar apa piye? Amba-amba tuwa ngene kadang kala isih buta. Kok malah mbok serpi iki piye? Ora tata apa entek ing jagat iki wong wadon? Menawi ingkang putra dinak kulepat
kula nyuwun sih kumuntring samudra paksumber. Ning saestu salebete manah kula mboten wonten gegambaran menawi kula badhe ngalap garwanipun Kanjeng Rama nggih Kanjeng Ibu piyambak. Ngoceh kaya bedet sewu kang padha lagi andem mangsan. Rama babar pisan ora percaya temu. Dasare ana sing ngerti lamun ta perkara iki kowe tumindak tenan. Mula Kang Sawi kabeh kara katribaski minangka dadi pasen. Putraku dina iki Arifin dak pidana pati. Sewu menawi to kula menika tanpa tinimbalan waniswan miyak saking Koronayoko. Namung kula pengin nyuwun pirsa dhumateng panjenengan. Iya. Kula mangertosi rikala semanten Kang Mas Arifin menika dipun arak dening sedaya Prabaski tumuju wonten ing pendapi kerajaan planet. Estunipun wonten kedadosan menapa? Kedadian ora nduganing kadangmu. Waning jiwat, waning jawab kelawan ibune sambung. Kang Mas Arifin? Iya. Kepengin gayang sarianipun Kanjeng Ibu Maharta. Bener. Punten dalam sewu. Sedaya kala wau napa panjenengan mangertosi piyambak kedadosan sarta kedadosan? Ora. Lajeng mula kabeh mau saka atur ibumu sineksenan kawan Pakah Romeo. Menapa panjenengan menika pitaya dumateng aturipun Kanjeng Ibu Maharta? Ibumu selawase ora tau goroh. Pakah Romeo kuwi kang ingsun percaya. Menyang ing kerajaan planet selawase ora tau singlar. Punten dalem sewu. Tartamtu panjenengan menika pirsa piyambak watak wantu lagak lagianipun Kang Mas Pangeran Arifin. Menapa nate Kang Mas Arifin menika nyantulani menapa ingkang dados dawuh panjenengan? Kenging menapa panjenengan gampil pitaya dumateng aturipun Kanjeng Ibu Maharta sarta Pakah Romeo, Kanjeng Rama. Ya nek biyen iki kadangmu ora nate singlar saka kewajiban, ora nate goroh, anak sing tulus bekti kelawan wong tuwa. Nanging aku duwe kapercayan donya kuwi wah gingsir, kanan kuwi cakra manggilingan, bebasan sak detik ganti, sak jam ganti. Sapa ngerti tumindak ing dulurmu duwe pangangkah bareng ngerti nek ibumu melenuk tresna. Ngaten. Iya. Kanjeng Rama. Dados cetanipun panjenengan menika langkung pitaya dhateng aturipun Kanjeng Ibu Maharta tinimbang kula. Lho iya ta. Wong kedadian iki sliramu ora ngerti sing nglakoni ibumu. Termane lho nggih Pangeran Nggih Kanjeng Ibu. Sliramu ki kok kepati-pati anggonmu sabe lho kelawan Kang Masmu Arifin. Monggo Kang Masmu Arifin ki tumindake luput, tumindake yasrar pani kelawan pun ibu nggih. Punten dalem sewu Kanjeng Ibu. Kok mboten ateges kula menika mbelani dhateng Kang Mas Arifin niku mboten. Nggih karepmu. Nanging kula namung kepengin njejekaken adil wonten ing kerajaan planet Kanjeng Ibu. Oh kaya ngono. Ora dadi apa kok nggih. Waton bisa ndadekake tentreming ana ing praja planet. Oh ngaten nggih. Kanjeng Rama. Dados cetanipun ing dinten sak menika dipun gumatokaken bilih Kang Mas Arifin menika kaanggep lepat sehingga badhe nampi pidana. Bener. Kanjeng Rama. Apa? Kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan. Ngenani Anggen panjenengan ngadili dhateng Kang Mas Arifin menika ngangge hukum ratu napa ngangge hukum negari lho. Nek hukum negara piye, nek hukum ratu piye? Hukum ratu ketok lutut mustikaning Janalaka. Ratu panguasane tanpa winates, bener diluputke bisa, luput dibenerke bisa. Niku panguasane ratu. Ratu. Nah hukum negara. Hukum negari.
ingkang sampun kapacak wonten ing kerajaan planet. Salah sawijining nara prasangka saged dipun anggep lepat saengga nampi pidana menawi njangkepi gangsal perkawis. Kedah wonten dakwa, pendakwa, bukti, saksi sarta pambelanipun Rama. Ya. Mengko nek dinakwa aku kurang adil, mengko dinakwa aku menang-menangan dupeh kuwasa. Aku bakal nggunakake hukum negara. Hukum negara. Hukum negara. Niku jalukan kula. Nah, Pramila saking menika miturut hukum ingkang sampun lumaku wonten ing kerajaan planet. Salah sawijining prasangka saged dipun anggap lepat saengga nampi pidana menawi sampun njangkepi gangsal perkawis menika. Dakwa, pendakwa, bukti, saksi sarta pambela. Salah sawijining nara prasangka dereng saged dipun inggahaken wonten ing pengadilan menawi dereng wonten pambelanipun ingkang badhe mbelani dumateng perkawis ingkang nyemplok kaliyan Kang Mas Arifin. Pramila saking menika salah sawijining nara prasangka dipun wajibaken pados pambela laku gemi. oh ngono. Ya, Arifin. Lamun to sira kepengin nguwalke saka perkaramu, peno kowe golek pambela sing bakal mbelani marang sliramu. Ing mangkone dumadine wal saka perkara. Menapa sampun dipun kepala? Iya, tak kewarenge. Menawi ngaten kula nyuwun kalian panjenengan Kanjeng Rama ingkang supados purun minangka dados pambela kula. Rama dhewe ora sudi aku. Menapa panjenengan badhe mbelani? Ora sudi mengko aku malah tinakwa Bang Cinde Bang Silatan. Ora. Paman Patang Rumi. Kanjeng Pangeran Arifin, Kula nyuwun kanthi sanget mugia kersa ndika Paman Romeo dados pambela kula. Kanjeng Pangeran Arifin, dados panjenengan nyuwun kula kedah dados pambela panjenengan. Duh, Jeng Pangeran nyuwun pangapunten. Panjenengan menika anak sing anak duraka, anak sing arep jamah karo wong tuane. Kula kok ken bilane niku mriku boten sudi. Coba ora ana sing padha belani kok. Sampun boten wonten setunggal kemawon tiyang ingkang purun dados pambela kula namung pasrah menawi kula kedah nampi pidana saking ngersanipun Kanjeng. Nah, Ali, coba sawijine prasangka ora entuk pambela. Menawi ngaten ingkang dados pambelane Kang Mas Arifin mboten sanes kula piyambak. Kula pambelane Kang Mas Arifin. Ali, Dawuh. dulur bener dulurmu. Nggih. Nek kowe gelem kowe sabuh dadi pambela, iki kena diarani wong legan golek mumungan. Kok saged ngaten? Iya, mergo dumadi iki sira ora ngerti lho ya. Kok sabuh dadi pambela? Kanjeng Rama. Ngantos kula niku wani dados pambelane Kang Mas Arifin, estunipun kula niku ngeman dumateng panjenengan. Ampun ngantos ing mangkinipun piyambak dipun geguyu dumateng para kawula wonten ing kerajaan planet Jalaran. Panjenengan sampun paring pidana dening tiyang ingkang dereng cetha dosa sarta kalepatanipun. Dadine kowe wis rumangsa bisa tenembang Rama. Kok mboten ateges kula menika rumangsa bisa niku mboten, neng kula kepengin jejekaken adil wonten ing kerajaan planet, Rom. Wis. Nggih. Rama isa dadi raja. Lamun to sira kepengin jejekake negara ing planet, dasarmu apa? Coba. Dasar kula matur ampun ngantos ing mangkinipun kerajaan planet menika keslo mung perkawis panjenengan menika paring pidana kaliyan Kang Mas Arifin ingkang dereng cetha dosa sarta kalpatanipun. Saiki nek kowe kepengin dadi pambela, terus karepmu piye? Pramila saking menika ben ndang cetha perkarane, sing salah ben ketok salahe, sing bener ben ketok benere. Mulya saking menika kula badhe miwiti nelesih perkawis menika. Tenang.
sak menika kula badhe nyuwun pirsa sinten ingkang madeg dados pendakwa panjenengan Kanjeng. Ingkang dipun dakwa cetha Kang Mas Arifin. Lajeng buktinipun menapa? Isih tambuk. Buktine pun ibarat diprawoso kelawan Pangeran Arifin ali. Ngaten. Nggih. Kang Mas Arifin Cedak jroning taman. Panjenengan ngantos dumugi wonten ing dalem Taman Pamati Putri menika saking pikajengan panjenengan piyambak menapa wonten ingkang ngutus Kang? Pun Kakang tinimbalan. Dipun timbali. Lajeng buktinipun menapa menawi panjenengan dipun timbali Kanjeng? Nawol. Menika cetha. Menika seratanipun Kanjeng Ibu Maharna ingkang tumanduk kali Kang Mas Arifin. Tulisanmu ora? Boten. Kula boten ate kok nulis Ora ingkang kados mangsa mekaten. nulis. Boten kok. Gorok sampean. Sakniki kula badhe nyuwun pirsa dhumateng panjenengan. Jengen wong sing diundang kalih wong sing ngundang niku sing butuh wong sing ngundang napa wong sing diundang? Ya biasane ki sing ngundang sing butuh. Sing ngundang ingkang butuh. Kamangka Kang Mas Arifin niku dipun undang kaliyan Kanjeng Ibu Maharna. Nak ngaten sing butuh mlawasa niku boten Kang Mas Arifin ning Kanjeng Ibu Maharna ingkang giatelen rom. Nanging kula menika boten nate ngundang dumateng si. Ora ngongsane. Niki nawolo, kula ngertos piyambak. Mbok pilih nika sartane Kanjeng Ibu Maharna. Kula boten pangling rom. Pangeran Ali. Wiwit kapan kau sliramu ki wani ngamancahi apa sing dadi kersaning ramamu? Mboten kula menika mancahi napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama. Niki mawa bukti Kanjeng Ibu. Saka rumangsaku bocah wingi sore kok nyanjal dikandhani. Ya perkara tulisan iso digawe-gawe kok. Ngaten nggih. Aku durung wati lamun to siramu perkara tulisan. Niku bukti. Sakniki sinten ingkang madeg dados seksi? Kula Kanjeng Pangeran. Sampean. Nggih. Sampean wani dadi seksi. Lho nggih. Ngaten nggih. Nak sampean niki wani dadi seksi, napa sampean iki ngerti syarat-syaratane tiyang ingkang dados seksi? Ngertos. Napa kemawon? Tiyang dadi seksi niku syarate 3 perkara. Tigang perkawis napa kemawon? Mripat weruh, Mripat weruh, kuping krungu, kuping krungu, utuk bisa ngomong. utuk saged bicara. Telu-telune atunggal kedah waras. Waras. Siji kemawon wonten sing cacat niku mboten payu dadi seksi. Mboten payu. Pramila saking menika menawi panjenengan iki nyoto-nyoto ngertos kedadosan lan kedadosan pambela nyuwun kanthi sanget seksi kedah praktek wonten papan menika. Kados pundi caranipun Kang Mas Arifin kaliyan Kanjeng Ibu Maharna niku sami demenan. Sinten ingkang dipun copoti pakaiane riyin niku demenane kan cara miring napa cara batang sakniki praktek teng papan niki. Kanjeng Pangeran, Nggih, seksi kan buktekke praktek. praktekke. Gone demene niku klambine sing dicopot sapa Sapa dhisik? dhisik? Kanjeng Ibu apa Pangeran Arifin? Karo mlumah apa karo Demenan jeneng? karo ngomah apa karo jeneng saiki seksi kudu praktek ning papan niki. Wah, Pangeran. Nek kula kan praktekke wong demenan nggih mboten saged kula. Jare sampeyan iki ngertos kedadosan lagi kedadosan. Nek kan praktekke kula nggih bisa. Ngaten, cetha. Apa? Apa? Menawi miturut hukum ingkang sampun lumampah wonten ing kerajaan planet, Kang Mas Arifin dereng saged nampi pidana jalaran. Bukti ngayawara seksi mripate wuta. Wong mripate mleh ngono kok. Ning nyatanipun piyambakipun mboten saged praktek wonten ing papan menika lho. Ya arep kepiye wae. Sira ora bakal ingsun percaya lamun to durung ana bukti liyane sing kanggo kowe ngantepake rasa penggaling. Oh ngeten. Estunipun kula menika nggadahi seksi ingkang ngertos kedadosan sarta kedadosan menika lho. Coba lamun to ana seksine disowanke Estun. ben gamblang ingsun nampa. Menika Esther Pinomo
kedadean lan kedadian yo. Mengko aku kang saguh ngayomi marang kowe iki. Es puter. Es puter menika terus pundi Sang Raja? Boten es puter. Ora Ester. Ester mas aku es puter. Kowe disuwan kene ngerti? Ngertos Sang Raja. Anak sani tumindak ing garwaku apa putraku sing salah? Sang Raja. Kula badhe matur nuwun. Dening ingkang tumindak lepat menika saestunipun. Contoh Sang Raja. Contoh Sang Raja. Perkarane jotos. Nek ngono garwaku jotos. Pangeran. Kowe iki matur bloko wae nang kesane Kanjeng Rama. Jadi iki bisa matur apa ora? Kowe iki didan karo Kanjeng Rama kok malah jawabanmu jotos napa? Sang Pangeran. Sang Raja. Saestunipun kula menika mangertosi dadosanipun. Ya. Amung ingkang estunipun Sang Raja. Ingkang tumindak lepat menika. Aduh. Sang Raja. Sang Raja. Lho aku mbok kono ke kowe malah dosa meneh. Sang Raja. Ester, Sang Pangeran. aku mau wis kondo arep kowe apa? Bloko. Ayo nek kene kira bloko perkara iki. Sang Raja. Estunipun bab perkawis menika ingkang lepat. Estunipun boten Sang Raja. Boten Sang Raja. Sang Raja. Iki tatane negara aja mbok mandol. Mbok jotos. Sini aku Ester, Sang Pangeran. Matura sing bloko gen gampang leku nampa. Upamane sing kliru garwaku mengko ndak pidanane. Remun to sing kliru putraku ingsun bakal paring pidana. Sang Raja. Estunipun ingkang tumindak lepat menika Sang Raja. Paman Pak Karomil, Dan Pangeran Ali. kenging menapa benar tumindak lancang wani materi kalih Ester ingkang piyambakipun badhe matur bloko kedadosan niku. Jeng Pangeran Ali panjenengan mirsani piyambak Ester niku anggenipun badhe matur saged ugi nyilakaken dumateng tiyang kang enten sing tumindak ala jotos, tegak, modot. Lah niku wurung tanurunga nek boten ninggal dipaten saged nyilakake. Termane ya nggih Pangeran Ali. Negara planet iki kerajaan kang gedhe. Ning ya kene arep dirusui mung sak Ester. Apa ya ora ngembet kelawan asmane wong tuamu to? Nggih, boten napa-napa. Tur mergo dawuh ingsun sing dawuh iki ratu. Lah. Sing murba iki ratu. Lah. Jawabane mondol. Oh ya ora ngajeni babar pisan lho ya. Sak sampunipun kula niku mangertosi kedadosan wonten ing pendhape kerajaan planet. Njur kula niku eling crita, Rom. Cerita apa? Cerita maling cilik kalih maling gedhe. Alah paling yo ngaya wara. Salah sawijining dina maling cilik ketemu karo maling gedhe. Maling cilik karo maling gedhe niku padha rembugan. Yen to kepengin nyolong bandane wong sing sugih. Maling cilik dikongkon karo maling gedhe. Ning rikala semono maling cilik nggone nyolong bandane wong sing sugih kuwi mau iki kecekel. Sakwise kecekel bakal diadili ing balai desa. Lah, rikala semono maling gedhe iki ya teka ning balai desa. Rening maling gedhe iki kuwatir yen tawa wadine iki kuwiyak. Sakwise maling cilik iki ditakoni karo lurah kuwi mau, njur maling cilik dipateni karo maling gedhe. Mergo maling gedhe iki kuwatir yen tawa wadine kuwiyak, Rom. Jeng Pangeran. Oh, Sampeyan nyemu kalih kula ngoten lho. nyemu. Nggih. Kula mboten nyemu. Aja krasa nek ora rumangsa. Lah kula mboten tumindak. Lah sampeyan iku ora tumindak kena krasa sampeyan. Cukup. Iki ra perlu nggon kegojekan. Iki tatanan ingsun ratune. Ingsun ora mbutuhke gegambaran maneka warna.
Mula kang kuwi wiwit dina iki prajurit Pangeran Pati patenono. Pateno. Ayo no, prajurit dere. Ayo. Sri Paduka Apakah Romeo? Sak menika kula badhe bloko kalih panjenengan. Bloko kepiye? Nggih. Kersanipun cetha perkarane sampean mudhun gune dadi raja, kula mawon sing dadi raja. Lho, Dados lakon iki pancen kula ingkang damel kalian Maharatna. Partisana kula suwun, panjenengan lengser. Monggo panjenengan kuwatir mudhun. Jabang bayi, jabang bayi. Lho ngene kalau aku meneng sesara uta aku belane kowe. Jebule ke malah sing luput. Marna. Si Paduka Maharaja. Oh, jebul ke menungso ora ngerti bebudan ya. Oh. Hah? Kowe rikala semono nurut-nurut barang ndak pundhut dadi garwa Prameswari. Saiki ora ngajeni babar pisan. Aku kudu ngajeni karo dapurmu. Lah wong wis tuwek tekle ora sira iso apa-apa. Lho ana ngene kok pilih ngene. Ki mung edan apa piye? Edan apa piye? Nek karo rasa-rasane rasa aku. Apane? Nyatane sampean ki wis ora iso ngalor, ora iso ngidul. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Nek kabeh mau wis kok gawe gendu sangkuk lawan pakak Rumi. Iya. Nanging lamun to sira nyuwun anane Partisara arep mati dak lakoni ya. Oh, dadi buku. Partisara ora kok paring ki. Apa kowe kudu mati saka tanganku? Patenono. Tenembang aku maringke Partisara luwih becik aku mati. Luwih becik mati. Aku luwih becik. Lalat leboke panggungan. Payokane kaya ngono. Ayo mundur. Ayo. Ayo. Aku percaya Maharatna nek pikiranmu iki 17 wong. Saiki cetha gambar kumlak. Iya. Mula ora ana loro mung siji kang bakal gawe aku tak jeneng raja ning planet. Sri Paduka Maharaja Romeo Prameswari Maharatna. Perkara iki Esther wis mekani pati teges ora ana perkara. Wis mati glundungke ngono wae. Ngopo Maharatna, ayo mancing taman. Latin. Ayo seneng-seneng. Ah!
Malam may tondol.
Mas. Opo rapopo Kang Mas. Nãy cho. Kancane dibuak. Waduh, iya ora roh. Buentung. Sekarang dibuak apa? Dibuak. Oh, dibuak ngomong-ngomong. Di balon! Kancam kon mete. Kowe nglimpi. Wih. Kamu golek loro.